Piye to Kak Dedi? Ontran-ontran kok bengi ngejak gawe acara. Malah digal gletak kaya ngono iki. Kene ket kamu tandang gawe dhewe. Ya Allah, kancaku kok sadis. Konco tandang dekne ora gubris. Disindirilah kok pringas-pringis. Jane iki manungsa apa iblis? Oh, nek gak ngene ra mari yo. Ngene caramu. Lomoy. Lah nyapa kok kurblek? Mesti santong ke uncal ning aku. Ben jihantungan pisan aku. Lah salah kene tandang gaya malah mbok tinggal turu. Ngono akal-akalan gaya acara engko bengi. Aku ki meng ora turu. Ki meng aku jek mengatur strategi. Ngono jo. Strategi opo to, Det? Ngene lho jo. Awake dhewe kan wis kulino to. Bakar pitik, mentok, telo, jagung. Ngono wis biasa iki. Heeh. Lah terus Tahun iki ki arepku ben beda jo. Bakar kucing apa bakar macan rembah ngono lho. Iki kan yo ora pate ragat to. bakar macan. Kowe iki arep golek macan rembah ning ndi? Ngono ya ontran-ontran arep bakar kucing barang. Mosok yo ora ngerti. Kucing kuwi lho malati. Barang sakral. Kok arep mbok beleh lho? Mentolo. Tidak diragukan lagi. Ngono kaya mbok gawe tenanan to aja. Oga kuwi maksudkan beda ngono lho, bakar apa ngono lho. Nah, tidak diragukan lagi. Bakar omah lho. Kok lek awakmu cepet viral, tur awakmu ya terkenal selalu sepanjang masa. Mahmu ye lak buang. Maksud iki sing beda ki bakar gajah apa sapi apa wedhus ngono lho. Iki kan beda to, Jo. Oh ngono to karepmu. Lah hasil strategimu meng oleh gambaran apa ya? Yo ku mulai gak sanyu mbok ganggu nu kok. Ngene, Jo. Iki tak lanjut ning golek strategine. Awakmu cepakno pawonan karo kayune wi. Ngono ya. Ya wis lanjutno nek ngono. Menawa engko lek oleh strategi anyar kan yo lumayan. Ya wis tak tandang gawe sik. Ini kanca nek pekok ngono kuwi lho. Terus wis mari kari blonjo ning pasar iki. Pasar sik. Nyil? Oh Nyil? Nyil? Ayo nganterin aku belanja. Nyil? Nyil? Nyapa tuh Mbak Yu? Gak ngena-ngena wong turu wae. Piye teki kok malah mapan turun nih? Lagi buka kok malah mapan turun nih? Nyapa?
Ayo melok aku ning pasar. Gila. Bawain aku Mbak Yu. Ayo terno aku ning pasar golek pitik. Lah klip itu nggih apa tuh Mbak Yu? Lendok dek, gurih kan ya cik wakeh to stoke. Masa wis entek. Ijik nyil ndoke. Lah tapi kan ku bengi malam tahun baruan. Apa yo gak masak-masak? Apa gak sah masake apa piye? Rasa Mbak Yu. Nyapa to kok ide repot-repot malam tahun baruan bareng. Kok tiwas kesel. Well ya enak to. Wah, tenan? Gak masak-masak iki? Deal lo ya. Oke, aku gak masak-masak lo ya. Ora-ora Mbak Yu. Memang lo mek guyon. Lah aku lo wis kadung tuku bang api ya. Masa ora arep lagi guyon. Modelmu. Kono, dan turu kono. Jo suwe-suwe. Heh? Kok iso turu lah? Adus ya Mbak Yu, kok malah kon turu neng? Lah jane sido apa ora? Ya kuwi lho nyil maksudku. Wedhus. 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 Wedhus dasmu krewal kuwi. Lah aku wedhus. Berarti kowe gajah. Kowe nesu-nesu wae to, Jo. Lah ra nesu piye, Det? Wong mbok wedhus ning ngono iki lho. Maksudku ki wedhus iki lho. Iki lho sing arep bakar-bakar iki lho. Nah, iku tuku wedhus ae. Oh, ngono to. Kan Berarti iki mau sing hasil strategimu iki mau iku mau wedhus iku mau. heeh. Kan yo terjangkau yo murah. Nah lho. Nek ngono ya masuk aku, Det. Nah, wis lho. Lah ngono iki kira-kira wedhus sih sampai piro, Det? Terus urunane iki awake dhewe urunan pironan? Wedhus paling yo 500 gak sampe toh. 500.000. Iya. Alah, Det. Ora bakar cempenan ora paten aku. Kosek to, Jo. Jongkai keputusan ngono isih. Danamu piro to engko tak tambahi. Yo enek, Det. Nek kur sak lembar no ya cek duwe aku. Nah, tidak diragukan lagi. Gorene wis sak lembarmu, kok tak tambahane, Jo. Ngono ya. Oke. Tapi aku kok pesen ya. Ndase wi lho. Kok tak gone mulih tak kropoke dhewe. Ya, ki lho. Walah, ndak setok to, Jo. Heh? Lah piye to, Det? Duwene karek kuwi tok. Tak kira to sak lembar ki 100.000. Coba ya 10.000 tok. Ngene iki ya aku yo rugi lho aku ngatur strategi koyo ngene mung tak golek-golek ning ngono iki mah. Ngono kok yo gontor request ndase harga mulih barang. Duit 10.000. Dasmu kuwi kropoken kok iso malah ra ragat. Yo mok. Harapan baru. Tak aring kesane. Iki karek belanjane. Sekarang ngelapis salone. Salone ya weket koyok ngene. Wis. Piye to bojoku iki?
Ini iki dilap-lapi ben ketok mening. Tahun baru kok reget kabeh. Wis karek sitoke. Iya, kayak ngene regete. Wah, jan nemen kok iki. Mas, engkau kan malam tahun baru. Enaknya bakar-bakar apa ya Mas ya? Bakar jagung, apa bakar pitik ya? Nek bakar jagung, pengen tumbas apa piye? Apa bakar pitik ae? Engko sampean tak kei dhuwit, tapi sampean blonjo dhewe ning pasar. Piye? Bakar apa ya, Dik? Aku lek bakar-bakar trauma loh, Dik. Lah koyo ndek iki contone. Lah trauma nyampo to, Mas. Wong cuma bakar-bakar ae lho kok ya trauma. Lah ora trauma piye to, Dik? Lah contone koyo ndek iki wi lah. Lah ndek ini bakar-bakar apa to, Mas? Perasaan ndek ini lho aku lho gak nyampo-nyampo sedino. Lah wong mbah-mbah lho ora. Kok isone trauma? Ayo ngaku, mari bakar-bakar apa? Karo sapa ayo ngaku. Pahalah. Genah yo bakar api cemburu nok. Sampai mbok kamplengi koyo ngene. Oh alah, kuwi to Mas. Ya sepurane. Anjane tresnaku lho ya mung kanggo sampean tok lho. Matur suwun ya Mas mambengi. Sampean anjane luar biasa. Dik. Podo-podo ya. Lagi piye sidane? Bakar apa? Nah tak belanjakne. Ya wis, bakar-bakar jagung ae, Mas. Tuku setengah kental kok dibakar karo cah-cah. Nya duwite. Tapi aja suwi-suwi ndek pasar. Awas lho. Iya ya, Dek. Ampun.